Terus yang nek rabi rondo niku jaminane surga niku pripun ta? Biasanya dia tadi jaminan surga ki betapa mulianya orang itu. Wis rondo, wis iso gampangane ngono. Kok saya gelem ngopeni, saya gelem ngrumat. Kan iki gak duwe hati sing mulya kan gak mungkin. Nggih. Lah itulah yang dinamakan surga. Ora kok surga sing digambarno niku. Nek surga sing digambarno niku nggih. Ya aku ya lek surga nek ngono. Wah iki ora berondo. Nggih. Ora jatah surga. Itu dimaksud surga gini lho. Betapa mulianya orang itu. Wong niku wis wong wedok ya akeh, wong sisa bloko, pemene duwe anak. Kok sik gelem ngrumati, kok sik gelem ngopeni. Surganya letak itu mriku niku. Bisa takok surga ya, Bang. Ya ora apa-apa, memang surga niku dikupas kok. Memang tujuan Pak surga niku. Ya mestine tujuan, tapi sesuai mboten kali perjalanan. Misalnya surga niku adalah harus sesuai kali perjalanan urip niki. Ngoten malih. Niki wonten pitakenan kafir di al-kafirun itu ditujukan untuk umat Islam sendiri apa di luar Islam? Napa mawon sing tertulis ten Islam niku untuk orang Islam itu sendiri, bukan untuk orang lain, karena itu perjalanan Islam, bukan perjalanan orang lain. Artinya kafir itu bukan ditujukan seluruh dunia nih, seluruh umat manusia. Buatan. Saat ini kita Indonesia ini terus ngukumi tiang Malaysia ini kira-kira pantas pora. Saja. Masalah. Nah nggih, kan ngoten ta. Malaysia nggih ben ndamel hukum kiambak Malaysia. Lah napa Indonesia mencampuri urusan Malaysia? Ada hukum itu campur aduk dengan dinyatakan apa ya? Wong alamin ya Mbak niku sebenarnya alam yang ada di saat di waktu itu, di saat itu. Yang dimaksud itu alam di sekeliling itu waktu dia bicara niku. Mboten kok alam niku salam sak donya niki mboten. Mau nyatane teng mriku mboten nate kok enten masuk Quran ora tak pernah kok nyinggung tentang Inggris, tentang Amerika mboten nate. Sing diomongke nggih Mekah, Madinah. Nggih ngoten kok. Yahudi, Nasrani namung ngoten mawon. Mboten nate menyinggung Malaysia barang ora tau. Berarti kan ya tetep kangge hukum ten mriku. Nggih. Kula lajengaken Pak Darno nggih. Iki nyuwun diceriosaken pengalaman spiritual yang tak masuk akal dan sulit dilupakan Pak Darno selama ini. Spiritual Yang tidak masuk akal dan sulit terlupakan oleh Pak Darno sampai saat ini. tentang niku kathah sangat. Contohnya Pak. Contohnya kula ngeten. Contohnya kula niku enak. Jane badhe papan sare, badhe papan tilem nggih. Tiba-tiba kula niku kepengin tangi. Lah, tengene tangi niku tiba-tiba kula kepengin adus. Nggih, sabare ngoten terus kula nggih adus, matur adus kula niku kok sila. Nah, sila dalam arti bukan melakukan spiritual niku, cuma angan-angan urip-urip, angan-angan urip kula piyambak. Nah, kenging napa kok kula ngoten mergi saat niku kula niku mboten gadah dhuwit belas. Gamane bingung sing mergi kula gadah angsuran sepeda motor, bingung sing kanggo bayar sepeda, waktune numpun tentokaken bensin. Nah, dengan itu dengan mantun adus kula lungguh teng dhuwur gubuk iki tiba-tiba enten tamu dodok-dodok. Enten tamu dodok-dodok kula ngenten dalu-dalu ana apa ternyata kok nangga wayang. Nah, ini sing penak ngoten sampun. Artinya dengan adanya orang yang enten tiyang sing naga wayang niku berarti kula mbiting saged bayar sepeda. Nah, niku tidak terlupakan pancen sampeyan. Begitulah rezeki niku sebenarnya. Nek digodak niku tambah adoh, tapi nek dienteni kadang-kadang marek Kok dhewe Bang. nggih. Nah, ben kula niku angen-angen kula mboten rusuh, akhirnya kula tangi dalu niku terus adus niku wau. Ternyata dengan jasad yang bersih, angen-angen pun ikut bersih.
Dalam ini kan sering nangani tiang gerak. Iya. Paling kadang kan yang sakit ini di luar normal, di luar medis Pak, medis ya. Nanti nopo mboten Pak, nonton pengalaman pas mengobati tiang yang sakit di luar medis. Kini gangguan jin, setan, apa dulu ngoten niku Pak. Jenengan negosiasi Pak. Nah niku lapun pegawaian kula. Nggih. Mergi kula wastani non medis napa nyatane nggih pun dibetaken dokter dan sebagainya, meskipun diponis ngeten diobati ora mari. Nah, ngoten niku jenengan pripun Pak carane negosiasi kali penyakit. Bosok ngoten niku nggih. Kula senajan tos kawit riyin kula penggan kula ngobati tiyang dereng nate negosiasi kalih sing dustani demi itu to kok indiku. Ini pengalaman kula dugi mriku. Cuman sing kula tangletaken tenggene jasad iki kalau wonten macem-macem nami. Organ niku kan namine benten-benten wonten usus, wonten ati, wonten empedu, wonten jantung dan lain sebagainya. Nek kula negosiasi mboten nate, teman nek kula diparingi bapak kula rumiyin diwastani napa mon saged, tapi nek kula mestani niku raga sukma. Raga sukma. Nggih, raga niku awak, sukma niku nyawa. Jadi kula niku gadah donga sing kangge raga sukma niku sehingga kula saged ngraosaken penderitaan tiyang sanes niku sing kula tempelaken ten awak kula. Nah, zat napa sing dibutuhno niku kadang tuwuh ten pikiran kula piyambak, kula padosaken godhong-godhongan, kula padosaken napa mawon sarana sing kangge istilahnya ngoten untuk mereda penyakit niku wae. Tapi nek negosiasi kali jin sok ngomong dan lain sebagainya, pengalaman kula dereng atus itu. Walaupun tiang kerasukan sekalipun, niku mboten nate kula negosiasi jin harus keluar niku mboten nate. Dengan kali kuasane pangeran sing sakit, kalau pangeran kula piyambak niku dengan jawaban yang halus, dengan sebutan yang halus, akhirnya tiang kerasukan itu sakit lerem piyambak, atau tiang sakit itu sakit pindah dengan waras. Nanti nonton buatan Pak dengan nonton pengalaman ngobati tiang granat paling berat menurut jenengan itu ngobati tiang yang ngomong. Kalau paling berat niku nih, jikalau organ tubuh itu sampun wonten ingkang aus ibarat sedang motor. Niku paling berat. Jadi kerusakan organ tubuh ini pun sangat. Ini kesalahan saking obat, kesalahan saking nopo, akhirnya memperparah penyakit itu sendiri. Tapi nek gangguan jin mawon, jin niku sifatnya namung nunut. Nunut tenggene tiyang sing sakit niku wau. Mboten kok jin adalah penyebab orang itu sakit. Nek kula ngoten. Jadi kula benten padangan kula kali tiyang ahli-ahli spirit, tengah ahli-ahli ngobati tiyang niku benten padangan kula. Bahkan kula niki ambak niku sama sekali tidak percaya dengan adanya jin yang membuat orang itu sakit. Betul persados. Tapi nek tiyang sakit dielok izin nggih. Kula sedhi ra dipercaya. Tapi nek jin penyebab orang itu menjadi sakit, kula niku ora percaya kepisan. Pak nek kados pesugihan ngoten niku sejatosipun enten niku boten Pak. Wonten nggih. Wonten. Risikone napa Pak? Misalnya tiyang enten mundhut pesugihan ngoten. Nggih, resikone tergantung kalian nalika perjanjian niku wau. Nggih. Nah, perjanjian niku napa perjanjian kali jin? Ternyata nggih mboten perjanjian kali si juru kunci. Mboten kali jine. Mboten kali jine. Juru kunci yang mengantarkan. Ngoten lho. Mergo jin niku ora kerajak ngomong. Jin niku sagete niku dirasan, dibaten, nggih. Gak iso dijak ngomong. Jadi jin niku dirasani niku gak ngerti, tapi nek dibaten ngerti. Terus niki Pak, kula ini nggih rada menarik nih masalah pesugihan. Kenging nopo Pak nih kados tumbal pesugihan. Ngoten niku kok kedah sing didamel tumbal kok kasih keluarga dekat kok misalnya dilintoni tiang lintone kok boten saged niku pripun cara kerjane pesugihan niku pripun Pak? Nek ngono kok keluarga niku paling kathah mangan amale pesugihan niku kan nggih keluarga otomatis. Ngoten nggih. Jadi wonten sebab niku pasti wonten
wonten akibatipun. Mergi kadang-kadang maringi tiyang napa malih nek tiyang mulai badhe sugih. Nggih. Tiyang lintune pun curiga kadang diparingi pun boten purun. Lah sing purun kan otomatis keluarga mawon. Nah, tapi napa niku ada dimakan oleh jin dan sebagainya. Nah niki sekedar perlu kula kaji malih kula padhesi ilmu ning malih. Iki sampai saat niki ilmu sing dugi mriku niku rasane tesih gambiar. Dereng pas ngoten. Mungkin kula. Ini kadang-kadang aku ngeten loh, yang menurut pesugihan keluarganya kok sampai kenging haratan dan lain sebagainya. Karena dengan kemelaratan itu dari nate mangan sing enak sing sare apa luwe, bareng wonten rezeki kadang-kadang mangan enak niku ora kontrol. Nah dengan makan yang banyak, makan sing tanpa kontrol niku kadang-kadang panganan niku nggih. Napa istilahnya? Wonten efeknya kalau organ tubuh. Ada ngoten. Contohnya panganan sing mengandung kolesterol, panganan sing mengandung darah tinggi dan lain sebagainya. Karena mulai melarat belum pernah makan itu, bareng sugih mangan niku kadang-kadang akhirnya jadi mati sebab makan panganan sing enak niku wae saged. Terus niku Pak, terus tumbal pesugihan ngoten niku. Misale badhe diputus ngoten niku sampai sepundi, kalau nek ngomong tadi kemarin hanya sekedar cerita nih udah sengkira ini. Ceritanya kados ngoten ngoten lho. Soalnya ngerti Pak Dana wonten itu keluarga terus itu maling terus kerja sampai telas dulu. Sampai telas dulu. Nah, setelah keluarga ada yang meninggal, justru malah ekonominya itu malah semakin kata kadang semakin turun, semakin susut. Semakin susut. Tapi jika ada salah satu keluarga yang mau melanjutkan, itu malah semakin sukses malah ngoten niku. Wadah. Kula sing garai ngeten lho nggih, tiyang kang sing diumumke pesugihan. Niku wonge ora tau meneng. Wonge aktivitasnya nggih luar biasa. Bahkan sampai kata-kata sirah digawe sikil digawe sirah niku rata-rata wong mek pesugihan. Ngoten lho. Mulane kula kepengin nek wonten pesugihan napa mawon resikone, sing penting kula niki lungguh, duit teko akeh. Terus kula kepengin napa mawon keturutan diancam neraka nggih pun tak lakonane. Nek wonten pesugihan sing model ngoten. Nah rata-rata tiyang sing mendhet pesugihan niku wong ora ngerti bengi, ora ngerti rina niku. Medite tambah saya nemen iki. Perhitungan Pak. Nggih. Nah ki mulane dadi sugih nggih perkara niku. Wong ora tau leren. Rata-rata kan ngoten. Contohnya kados teng Klenteng ya, jauh Klenteng Tuban Bapak kula nggih nate. Nggih. Di keranten kebutuhan ngoten niku. Nyatane kula nggih diharuskan bekerja sekuat tenaga niku. Walaupun berikut dibetani tulisan kayak Mas Antelawang. Pokoknya gak oleh melewatkan hari atau jam tanpa kerja ini. Terus di samping ngoten ibadahnya cara syariat napa kedah dilakoni kusuk. Nggih, terus dikongkon ngurangi pengeluaran niku. Nyatane nggih ngoten. Intine wis sami mau. Nah nggih mangane, lha ora sampe pesugihan gelem ngono sugih. Nggih. Kalau laksanakan Pak Darul. Apa yang harus dilakukan agar hidup selalu beruntung, nggak pernah apes? Yes, sing harus dilakukan nggih. Betenono wong tua loro. Terutama ibu. Lalu ibu sampun kapundhut terus pundi? Sambangono no kuburane. Sambungno rasa. Mangke lak urip teng alam dunya niku lak lulus raharja, lak mboten wonten napa-napa. Melarat niku lak namung pandangan mata. Tapi bagi orang yang merasakan dianggap melarat niku urung karo anek niku merasakan melarat. Contohnya kula. Niki nek dibanding tangga-tangga kaya elek dhewe omah. Nyatane dibanding tangga-tangga kula paling ayem. Jadi ora usah perkara akan wiridan, perkara nyekar, perkara
melek nang besar wit ora sah ngoten. Lah sing pundi purun ngabekti teng tiyang sepuh kalih nyuwun ridane kunci paling utama niku nggih. Ngelak urip teng alam dunya kemata tanpa tidak harus memakai pesugihan. Mboten usah wiritan Nah wiritan apa? Aku duit itu kalau tahu lontong kan parane pula wiritan iki. Ngoten lah. Kok wiritan sing diandalno. Niki kang terakhir Pak. Nyuwun amalan supaya kerja selamat dan bisa naik pangkat. Nyuwun amalan biar kerja selamat Nggih, bisa naik pangkat. Nah nggih amalane niku ngamalno nggih bekteni wong tuwa loro nggih. Nggih, aja pernah wani mbantah dituture. Terus sing ping pindho lek mergawe sing apik nurut kali juragan. Ora tau bantah. Terus saiso-iso niku rada mencari muka to nyebut geda muka tapi rada mencari muka terus ora diangkat dhewe ngono. Mboten usah nggih doa-doa Pak nggih. Doa niku hanya sarana sami mawon menghibur diri. Namung ngoten. Donga kados napa nggih? Ilmune sak gunung. Kepercayaane kepinterane sak pinten mawon nek kalih tiyang tuwa sik sengit mbek wong tuwa sik ra merduli percuma muspro isek kejugut neraka ya ora bakal penak urip teng alam dunya lane mumpung sing tasik ketemu tiyang sepuh kalih bisa iso-isone dibekteni wong tuwa niku ora iso ngekek panganan enak nek krungu kabar anak niku apik niku mun seneng aja bisa nglarakno atine wong tuwa. Nek sing padha kapundhut terus kadung gak iso mulyakno nggih, dimulyakno lah kubure. Dengan adanya orang inilah saya itu hidup. Sampun Kapak Dano. Nggih. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah umat. Sis, dipateni to ora, Sis?